Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam, selamat datang dengan pagelaran kami yaitu Ludruk Jombang Baru yang dipimpin oleh penyanyi-pun Bapak Jono Teler dari kawasan Jowinong, Mojo Agung, Kota Jombang. Bapak-bapak Ibu sekalian, Ludruk Jombang Baru kerja bareng dengan Karawitan Yoni Budaya dari kawasan Kudu, Kota Jombang. Bapak-bapak sekalian, Ludruk Jombang Baru didatangkan oleh Bapak Panitia dari Desa Dermo, Sukomanunggal, Kecamatan Tandes, Kota Surabaya dengan acara sedekah bumi nyelameti desone, muga-muga desone makmur, gemah, ripah, loh jinawuhi. Nggih Bu nggih, Bapak nggih. Mugi-mugi kemawon rakyate menika paringi subur. Menawi tanduran nggih menika muga-muga kathah pendapatanipun kalian menawi Bapak Ibu ingkang jualan wonten PKL mugi-mugi diparingi lancar sak laminipun. Nggih mun. Allahumma. Acara demi acara kita lalui, kita tiba saatnya memperkenalkan para artis-artisnya yaitu Jombang Baru dengan ajang Bedayan Sekarsari. Sebelum acara Bedayan Sekarsari dimulai, memperkenalkan diri kami yaitu nama saya Kasiati dari kawasan Wonokromo, Kota Surabaya. Wah iki wonge sing emblak iki lho, Pak. Anak tangga yang pertama yaitu yang dilakukan oleh adik kami, Adik Indri bersama Adik Olivia dari kawasan Mojokerto. Koyok bayang kinawe lakon etan kali kulon yo kali kati nyabrang tak ono uwote etan kati kulon yo kati dan ditimbang podo abote ngger putraku selanjutnya disusul adik kami yaitu Adik Arsita dengan Adik Ica Putri dari kawasan Jombang Beriman. Rasane wong ora duwe kaya wae kinawe lakon menyang Jombang kampung Singon lama kenang akeh wedine yen tak sambang piring ingon yen ora seneng piye mestine Surabaya supaya bener lagi nih jangan pokoknya
Pokoknya artisnya Jombang Baru kuwi lincah-lincah, ijek cilik-cilik tapi lincah. Disusul oleh Adik Amel bersama Adik Vita. Ngulon diwasetan ora gelakon godhong jarak sing opo-opo ketir kali tututono ngajar awak mumpung se muda senenge ati ndang turutono ngger putraku lumut taburana ana putri kang unggah-unggahi Neng Anis bersama Neng Arti dari kawasan Kota Mojokerto. Kodhong cara sing ombo-ombo entir kali dang tututono ngger putraku bagusan lumut taburana ana putri kang unggah-unggahi ngger asmani intermiso dulu nggih Pak nggih menawi panjenengan sedanten badhe ndugekaken ludruk Jombang Baru dengan acara Walimatul Khitan Walimatul Urus upami wonten sedekah bumi kemawon langsung nggih langsung dateng Bapak dan panitia nggih saged langsung ketuanipun nggih saged Bapak Jono alias Deler. Menika saking Jombang. Langsung kemawon wonten nomor teleponipun nggih Pak nggih. Disusul oleh Neng Parsi bersama Neng Tika dari kawasan Gresik. Ngetan bali ngulon dewa sedan ora gelakon lah yo ngene rasane tempe kaya kentang di bumbu rawon kaya yaitu oleh didudukan oleh Neng Endang Sri Parwati bersama Neng Mila dari kawasan Samikerep, Kota Surabaya. Moko ora sambang kira
dirimu ingon ayo kancu padha suka-suka sedilan trip Jombang Baru saking Jombang kang dipimpin Bapak Jono pribadi dari kawasan Jombang beriman telah lenyap dari pandangan Anda sekalian Pedayaan Sekarsari yaitu dilanjut bapak-bapak mengkelanjut gending Sekarsari campur sari monggo merapat kemawon nggih betul napa-napa los nyuwun gending mawon kula dosi ayo cak koplo tarik cak Yoni ayo Pak tarik sawer serapate menah yo Pak yo serapate maneh asek-asek Mas Yanto ganteng dewe Mas Yanto watangku dadi kroncongan majedor ana ban pecah lah iki rejeki mesti teko majedor kan pecah maneh esuk rejeki mesti nglumpuk tambang nglumpuk tambang nglumpuk adik goyang kembali bersama Jombang Baru. Sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ora krasa aku kudu sabar karo sapa tak suwun rina lan wengi Gusti ijabahi sokapan anggonmu bali bisa kumpul kaya duing wuni iya
nang sliramu wae aja lali pawalemu kemana mas janji-janjimu aku kang setia satu tak enteni nganti saelingmu ya ning ngendi nggonku goleki bet abote kepengin ketemu senajan ado tak parani mung nuruti kareping ati bareng saiki ketemu kowe lunga ninggalake aku sumendal rasa atiku lo tumetes nelesi pipiku dene ora tresno bahya kandha sing prasaja aja gawe gelo ati aku ora bakal gondeli kaya ngene lelakonku biyen ngopo kok dadak ketemu yen pancen ditinggalake gawe gelo ati saklawase Saya aturkan matur suwun, terima kasih Bapak Damis selaku Panja Yogo Campur Sari Kota Surabaya. Bapak Damis sekalian, matur suwun, terima kasih. Ning kutha Solo mudolan mudi neng Taman Curug ing pinggir Bengawan Solo mudolan mudi awan lan bengi do suka-suka awet aja ngikat janji cahyaning bulan drajang pucuk ing jemara angin kang bisa sasat gawa gending tresna banyu bengawan sinorot cahyaning bulan lira sewu dian alira buka kenangan ngersake apa mas mung sarwana neng Taman Curug taman indah kutha Solo mudolan mudi awan lan bengi do suka-suka awet aja ikat mas enten sarwa mas wonten permintaan iki nyuwun oh mati lampune cak iki ana apa-apa podang kuning podang kuning untuk Anda sekalian.
bengi maneman yen nganti liya kang nyayang kliyang tak sawang mentro ning ngepang gegojekan tak didik saka katon sarwi ngoceh dheweke ngalih mentro elekae tak suwun baca ngecek podhong kuning agawing pikirku koming sleret tireng tak sawang katon manising ibu bunga wis kelakon nyanding tuweke ora gampang atiku pengiwang liyan yen si podang andutut ati kebranan ora mendo atiku tanah saya putra tak sranani sun pikat pulute beda Kutha Jombang araning Jawa Timur tlatahing uga disebut kutha beriman bersih indah nyaman wis dadi nyatane kota santri sing paling akeh pondoke kesenian lotrok iku kabudayane lotrok Jombang Baru iku lotrok andalane tak jono teler pribadi iku pimpinane dasare Pancasila iku dadi landasane tertawi soto opo ora lali dina minggu pancen akeh sing negani pancen kutha Jombang kutha pendidikan kena kanggo contoh uga kanggo patuladan rakyat terus berjuang ningkatno pembangunan pancen maju kuthane Kabupaten Jombang